kula tumbu k mriki niku tebih kulo stasiun gawe ngilen melih dados nggih dados karas rotan trangsang tebih Pak menika kula wangsul niku jinjing dugi mriki la nah, menika kula namung mboten dikandhani sinten-sinten lengandani radio nggih nggih pisan kula nyedakaken uh, eksperimen uh, merupakan kula batik konsumsi eh uh, miki kula ula piambak kalih butuh kula kalih kali, Pak. Nggih, Pak. Keluhan kula menika kula sikire kula menika anu gedhe-gedhe nek nggih. Nggih ngaten iki rada gedhudut-gedhudut ngeten iki mriki. Nggih nek sila ngaten nggih. Keneng nek nggih rada sakit ngeten menika. Nggih. Benar sepindah. pun menika Pak kula gadah binjol-binjolan ngeten menika. Kakah Pak menika. Penjualan-penjualan mene ko sampun kulo ngertosi pipet kulo SMA kelas kalih. saya dari ibon kulo mpeten patos, nga tos haken. Nah mene ko kangi kulo ya mbak, maki pun putu kulo, mbak. Putu kulo mene ko hingga setunggal mene umur, poketan mene tasih TK, mene ko kerang langgong kan taun, badi dateng SD. menika ko naliko tasih halet uh, nate dawa saking amben. Amben ibon, yeah. pati inggil. Nggih, amben ngeten Pak Tas bae niku. Lah sok katang kala menika sok sawulan sok kalih bulan menika sok en sekolahan menika pusing lajeng sok katang muntah. Nggih. Lah napa menika katalanipun titipan menika napa SNS, mangke Surabaya Sinema Nomor 3ipun putu kula engkang sak menika sampun <laughs> SMP MTs Negeri menika kelas 3. Itu sekitar umur 15 belasan tahun. Ini asma, Pak. Ini kok uger-uger, ini sepindah, kawan, -kawan sepindah, ini so, kumat, ini kok mesti datang sakit di langgu. Rumah sakit BKU di langgu. Nah, kulo aturaken ini kok kemampuan ini kok lo aturakan, menemangki nopo, solusinipun kalau kalian kekalih, butuh kalau lo aturin. Aturin, Pak. Menaistrimen ini langsung J produksi kula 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 sing damel kula piyambak nggih ekstrimen ngajarin kula ngajari nopo wantene, tapi setiap kondisi tiang niku benten-benten hmm. wonten tiang sing ekstrimen cocok makanya niku tergantung setiap tiang ipun menawi kagem jenengan niki sing paling penting niku Pak benjolan-benjolan nah niku dijarno tambah suwe tambah kata tambah kata ngoten nggih niki nyuwun tolong jenengan nek kersa ngunjuk ekstremen jenengan nek ngunjuk ekstremen niki gasal tetes kaping tiga. tapi rasane pating celekot jenengan mangke pambah sakit setanten amargina napa penjolan-penjolan niku wujude penyumbatan-penyumbatan Pak nggih niku nyumbat niku gajih niku kados gaji. menawi dioperasi saged tapi lha nek sak awak ngatur niku itu kali tiko ngatur ngatas buat saja nih perlu ngatur niku begitu anto batis itu sepele dok pak niku pak nyenengan kedah kadang ngunjuk toyo terus lajeng nomor kali mindari sini bapak kan niku kondisi nipun pun gaji gajian goreng gorengan pun niku kadang-kadang alergi obat nih sakit jadi sering ngunjuk obat apa hari ini pun pak buatan ngunjuk obat ya mbak tumbas obatan jawi niku, njeh ngotan niku biasa nih niku njeh, maka ngetan pak njeh, jenengan matas daun kelor pun sing paling gampil, kelor kathah tamu ten? gampil njeh, jenengan matas daun kelor ditamal sayur pendinten terus usahakan jenengan godok toyo diparingi daun ipun sukun oke oke Pirsot daun sukun. Kakem nop apa ini? Godok tuyo setunggal liter setengah. Iya. Nyenengan lepeti daun sukun setunggal. Nyenengan tutup, nyenengan minum. Iya, oh, ini kebendintan, Pak. Ini kebucal racuni. Bucal racuni. Hmm. Lah, La menawi damel sing sampun benjol. Kersanai ini kemincing-mincing sakit kempes. Menawi saumpami dinti ini nonton mensi, nyenengan mundut mensi nonton, ini diolesakan mensi. Oh. Nge -nge. Jadi, niki gaji kesannya yang boten telas bersih boten. Okay. Mungkin sewaktu-waktu nanya jenengan capek malih abu malih boten nopo. Tapi sakit kempes ngatun. Jadi, okay. okay. sekolah-sekolah kempes mangke. Lah niki kagem jenengan. Terus kagem putu nih pun. Jadi, suku njih, niku mangko. Oh, Jadi, suku niku niku kawanan ini niku pak. <laughs> niku kawanan ini niku. Okay. Mangke lah normal piyambak. Oke. Okay. okay. normal piang, menawi damel putu nipun, ngaten cara nipun. Putu sing sering mual kalau wawu, menawi kerseng ngunjuk ekstrimen, ngunjuk kali tetes, ping sedinten sekali mawon. Okay. Terus dipun kadai, dahar semanggi pak nje. Semanggi nje. Perso nje semanggi dahar semanggi. Dipun sayur gitu. Is dipun sayur kenging, dipun kolop kenging, pokok ipun didahar. Okay. Lah, niku damel putra nipun. Menawih seng setunggalipun, sakit asma. Okay. si sakit asma niki kalau matur buatan eco. menawi jenengan ngunjo ekstrimen tambah sering kumat tapi hmm. niki pilihan niki pilihan soalnya nanopo asma niku kan termasuk alergi terus waktu-waktu kumat lah supaya terus betul-betul sembuh untuk alergi menawi jenengan ngunjo ekstrimen maka ditambah kali lopo kali mensi yeah. niki tambah sesek pak terus terang hmm. tapi niki tantangan ini pun kalau kulo kulonya akan tenjenengan Niki obat ini sekitar enam sasi yeah. terus menerus. Enam sasi terus menerus. Ekstrimen kali kalian mensi. Ekstrimen kali mensi. Berapa tetes? ini pun kali tetes sehari sekali, mbak Nopo, ini pun satu hari satu sendok. Satu sendok itu pun mensi menawi sakit dikonsumsi, diminum kali teh, Nopo dicampuri kali lemon. Perso lemon, mm. ye? lemon ye. jeruk lemon, mbak yeah. Tambahi gendis. Yeah. Ye menawi kumat, Jenengan uji obat. Okay. Soalnya apa begitu ngunjuk ekstriman mungkin sering kumat, mungkin tambah sering sesak. matur napa nih, tapi niki reaksi ini pun. Tapi ini pun niki bagi jenengan, bagi pendengar sekalian, kadah tiang sing komplain tentang kulo, terutama untuk kasus-kasus asma. Kenapa kalau asma diminumi ekstriman niku tambah sering kambuh. Memang begitu. Soalnya kenapa? Jepanya ne ngoten proses penyembuhannya begitu yang melawan itu sanes ekstrimen ini pun ekstrimen itu memacu tubuh untuk membangun antibody ini yang kados latihan tinju lihat latihan tinju ini masuk ecol ecol satu bulan dua bulan tiga bulan sampai satu tahun akhirnya betul betul tahan ditinju kata nopo jadi tasik tahan lah ini antibody ini pun sih dibangun

abu-abu oh, apa niku. Oh, nggih nggih. Niki nyumbati, Pak. Oh, nggih nggih. Muntani niku. Pak, boten napa. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, ngaten. Namiku kula Bapak Soarno Padurwetan. Ikang kula kluhaken nggih wonten kepala mriki rasane cimpe. Kabeh kaleh kula gadah benjolan wonten perut mriki wis semanten iki. Ning sawise kula unjuk estrimen niku alat nawi nek ketawi kesel kula niku nggih tambah aga mangke sing malih nggih nge. anu transisi dipun nggih menika niku nggih saya aga tigang pinten iki to kula niku kados geringgen nika ana apa wis sedino iki Pak wayah iki ta sebet menya nggonjo tetes Pak gangel tetes kaping piten kaping tiga nggih ditetakakan betul betul keluhan kasal tetes ya anu rasanya nggak dan luwe dan j betul nana tapi j angsal dar kata tapi sing kata sana sekule j oke sing kata sayure kalle lawe j nah yang buah betul nana pisang tah pepaya betul nana po j nah itu nih pak Siri ani pun setunggal pak J, amar kisah murati sepo, J ini kewal sekule buat parang angkata. lho nggih sampeyan amboni. Kulo menawi damel saraf terutama sirah sing mantun kebenthuk kan wonten luka nggih. Yeah. Jenengan persa daun semangi, Pak? Nggih, daun semanggi yeah, yeah, nggih dititik yeah. kulupan nggih. Yeah. Daun semangi ditambel kulupan, lajeng damel sukunipun ngeten niku nggih sing paling gampang nggul bekatul nek mboten-mboten bekatul tajin. Nek nah, bekatul niku kula nek mbuang air besar niku